Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab fadilatul ustadz Sayyid Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarihi wa afadha alaina min anwarihi wa barakatihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid darain amin ya rabbal alamin. Babu tartibil adati ay hadza tegese utawi iku babu tartibil adati. Iku babu tartibil adati bab nerangaken urutane pira-pira kebiasaan. Kok kebiasaan ya? Niku wala'allahu babu tartibil ibadati. Nah, di bagian akhir Fihris 196 itu babu tartibil ibadat, bukan tartibil adat. Halaman 24 itu babu tartibil ibadat. Maca kitab gue ya sing teliti aja padu maca-maca bae sesuai karo cetakan niku ora mondok. Paham ya? Cetakan niku ora mondok. Babu tartibil ibadati ay hadza tegese utawi iki ku babu tartibil ibadati bab nerangaken urutane pira-pira ibadah. Minas sholawati saking pira-pira salat an-nawafili pira-pira kang sunnah asal makna nafilah iku tambahan. Wa tilawatil qur'ani lan maca Qur'an wal azkari lan pira-pira zikir baik itu zikir bil lisani kelawan lisan wal qalbi lan ati wal muraqabati lan nginjen-nginjen. Muraqabah itu menanamkan keyakinan di dalam hati bahwa diam dan gerak kita selalu dalam pengawasan dan kontrol serta monitoring Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu namanya muraqabah. Wa fihi lan iku tetep ing dalam bab bayanul istiqamati utawi nerangaken istiqamah. Akhrajang riwayataken sapa At-Tabarani wa Daraqutni an Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin wa an nabihinna annaha satuni Aisyah iku qalat ngandika sapa Aisyah. Qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qiraatul Qur'ani uta maca Al-Qur'an fi sholati ing dalam salat iku afdhalu luwi utama min qiraatil Qur'ani ketimbang saking maca Al-Qur'an fi ghairi sholati ing dalam sakliyane salat. Itulah kenapa ulama-ulama salaf itu mereka punya kebiasaan mengkhatamkan Al-Qur'an di dalam salat. Kisah yang menyatakan bahwa Imamuna Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i pada bulan Ramadan itu mengkhatamkan Al-Quran 60 kali. Itu baru yang di dalam sholat. Itu belum Quran yang dibaca beliau di luar sholat.
Wa qiraatul Qur'ani utai maca Al-Qur'an fi ghairi sholati ing dalam liyane salat iku afdhalu luwih utama. Minat takbiri ketimbang saking takbir. Apa maning takbir ning dalan Allahu Akbar. Jawab baik, sami Allahu liman hamidah. Oh takbir ning dalan jeung gawa pentungan. Fi ghairi sholati ing dalam liyane salat iku afdhalu li utama minat takbiri ketimbang saking takbir wa tasbih lan tasbih wa takbir lan takbir wa takbiru utawi takbir wa tasbih lan tasbih iku afdhalu li utama minas shadaqati ketimbang saking sedekah. Jadi membaca Al-Quran di dalam sholat itu lebih utama daripada membacanya di luar sholat. Membaca Al-Quran di luar sholat itu lebih utama daripada takbir dan tasbih. Lah takbir dan tasbih itu lebih utama daripada sedekah. Nah kok biasanya bakal pengiraya kusum takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah. Aduh. Iya. Nah, di beberapa daerah itu ada perda larangan takbir keliling. Sebetulnya yang dilarang itu bukan takbirnya, akan tetapi resiko yang seringkali timbul ketika diadakan takbir keliling. Ini taburane, gulete iku sing beli kena. Wa takbiru te takbir wa tasbihu lan tasbih iku afdalu li utama minas shadaqati ketimbang saking sedekah. Was shadaqatu te sedekah iku afdalu li utama minas siyami ketimbang saking puasa. Was siyamu te puasa iku junnatun tameng. Was mace junnah aja salah harokat. Sebab kapan harokate salah maknane beda. Junnah maknane tameng. Kapan jannah maknane suarga, kapan jinnah maknanya jin. Ikut junnatun tameng minan nari saking neraka. Jadi kita bisa bayangkan membaca Al-Quran di dalam sholat lebih utama daripada membacanya di luar sholat. Membaca di luar sholat lebih utama daripada takbir tasbih. Takbir tasbih lebih utama daripada sedekah. Sedekah lebih utama daripada puasa. Puasanya sendiri itu bisa menjadi tameng dari neraka. Berarti apa maning? Quran sekian tingkat. Ikut junnatun tameng minan nari saking neraka. Kadza kaya mengkene riwayat fil jami'is shaghir. Waruwiyalan diriwayataken apa anna nabiyya satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi ittala'tu ningali sapa ingsun lailatul mi'raj ing dalam bengi mi'raj. Meyakini Isra'i Kanjeng Nabi niku wajib berdasarkan nas yang sharih. Sehingga karena nasnya soreh maka yang mengingkari dan tidak percaya kafir. Meyakini mi'raj Kanjeng Nabi wajib. Hanya saja dasar yang digunakan mi'raj ini ayatnya, nas ayatnya tidak soreh. Maka yang tidak mempercayai mi'raj tidak sampai kafir, hanya fasik. Lailatul mi'raj ing dalam bengi mi'raj ningali alan nari ing atase neraka atau dimabniakan majhul. Utli'tu ditingalaken sapa ingsun. Lailatul mi'raj ing dalam bengi mi'raj alan nari ing atase neraka. Pada malam mi'raj aku diperlihatkan neraka, atau pada malam mi'raj aku diperkenankan melihat neraka. Betapa kagetnya aku. Ternyata faraaitu mongko ningali sapa ingsun aktsara ahliha ing luwih-akeh penduduk nar al fuqara ing pira-pira wong melarat. Ternyata kebanyakan penghuni neraka itu orang-orang fakir. Ini hadis gharib ya, karena yang masyhur itu riwayatnya Kanjeng Nabi melihat kebanyakan penduduk neraka itu kaum wanita. Makanya kula sering nyampiaken ning pengajian-pengajian utamanya ketika memang jamaah itu lebih banyak kaum ibu-ibu, kaum perempuan. Saya katakan dengan mantap kepada mereka bahwa saya yakin betul bahwa kelak di surga itu penduduk yang mayoritas adalah kaum perempuan.
No. Mung bae sing ning neraka beli setitik. Nah, itu kan lebih apa ya? Lebih terasa bisa diterima, lebih mengenakkan lah daripada langsung dikatakan bahwa perempuan itu mayoritas penduduk neraka. No, swarga dingin dikatakan. Wanita itu akan menjadi mayoritas penduduk surga. Mung bae sing ning neraka beli setitik. No. Maknanya apa? Maknanya ning swarga ya paling akeh, ning neraka ya paling akeh, karena memang Allah mendesain wanita itu lebih banyak daripada laki-laki. Paham le maksudnya? No, iya. Jelaslah lebih banyak wong satu laki-laki di surga itu kan pendampingnya bukan cuma satu. Jadi ya sabar baik. Yang di dunia pendampingnya cuma satu, sabar. Engko tekan ning swarga gak beli siji. Tadi memang kadang-kadang wong iku kudu bisa menguasai psikologi bahasa. Sampai ngadepi wong wadon, apa maning wadone rabi dewek atau keluarga dewek. Kebetulan wonge lemu misalnya, tadi diundangnya brot, ya kan nyesek ya. Oh iya. Nah, beda karo ngomongnya lo. Kaya ora ketemu ki durung suwe, tapi wis manglingi pribensi ya tambah seger, tambah berbobot. Bismillahirrahmanirrahim. Faraitu mongko ningali sapa ingsun aksara ahliya ing luwih akeh penduduk nar al fuqara ing pira-pira fakir. Aku melihat kebanyakan penduduk neraka itu orang-orang fakir. Sahabat itu kan mayoritas miskin, nangis krungu momonanku. Maka mereka langsung mengkonfirmasi. Qalu pada matur sapa sahabat, ya Rasulullah diutusane Allah, aminal mali anata saking banda. Apakah mereka fakir itu fakir harta? Apakah mereka miskin itu miskin dari harta ya Rasul? Kalau memang iya, waduh nasib kami. Qala ngandika sapa Kanjeng Rasul, la ora minal mal. Tapi fakire minal ilmi saking ilmu. Awas macae dipegot ya. La ora minal ilmi saking ilmu. Bukan dari harta akan tetapi miskin ilmu. Miskin ilmu. Maka kun aliman walatakun bodohan. Wis intinya kono. Dadia wong sing ngerti, dadia wong sing duwe ilmu aja dadi wong bodoh. Kenapa sampai ada orang kafir? Kenapa sampai ada orang musyrik? Kenapa sampai ada orang menyekutukan Allah? Bukankah itu karena bodohnya? Karena bodoh, dia tidak tahu, tidak bisa menangkap, tidak paham siapa yang layak dijadikan sebagai Tuhan, siapa yang pantas dan semestinya disembah. Itu karena bodohnya, paham dulu. Maka dengan tegas Sidnal Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad itu dalam kitabnya Ad-Da'watut Tammah wa Tadhkiratul Amma mengatakan bahwa dosa terbesar lebih daripada kemusyrikan itu adalah bodoh. Karena apa? Karena bisa musyrik karena bodoh pemicunya. Ya itu. Makanya tidak ada kalimat yang lebih sakral, tidak ada kalimat yang lebih sakti, tidak ada kalimat yang lebih benar daripada la ilaha illallah. Siapapun yang mengucapkan kalimat itu benar. Pezina, koruptor, pencuri, penjahat, pembunuh mengucapkan la ilaha illallah, maka kalimat itu benar, kalimatul haqqin. Ini artinya kebenaran mutlak. Siapapun yang mengucapkan nilainya benar. Bijinya 100. Namun demikian sakralnya dan saktinya kalimat la ilaha illallah, ternyata kalimat la ilaha illallah itu ada yang mendahului. Dan yang mendahului kalimat la ilaha illallah adalah ilmu. Ini dalile Quran dibuka. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam dingin.
Paham ya? No. Tulis sing ngarani wong duwe ilmu iku enak cah. Ora keder. Ora keder. Paling beli bisa ngeles. Paling beli bisa ngeles. Mbah bener mbah beli pengen ceritai anak kiai wis tua. Tadi baka maca kitab kuwi diparakaken tenan. Ninggang kitabe iku maknane wis pada bleber. Maknane wis pada bleber. Lah ketemu karo kalimat al-hayyah. Ning kono maknane bleber. Tadi ora jelas. Tadi maknane wal hayyatu lan alu. Anak santri sing rada pinter protes karo kiai. Sanes alu pak kiai ula. Ya maksude kita mekonon ula sing gedhe sealu. Tadi nih kang sing diwaca nerangaken satuan-satuan. Ketemu maning karo kalian kalimat wal jaradu. Bleber maning nih kang maknane kok. Wal jaradu lan lawang. Santri protes maning. Sanes lawang kiai walang. Ya maksude walang sing menclok ning lawang, cung. Wanakotu lan untu onta kiai. Ya maksudnya kita si anu onta sing duwe untu cung. Baka ontae laka untuwe Jamal larane. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mangkotawi saban iku lam yata'allam ora belajar sapa man, walam yastami' lan orang ngerongoaken sapa man, walam yukhalid lan orang nyampuri sapa man, orang gauli sapa man, al ulama ing para ulama. Barang siapa yang tidak belajar, tidak mendengarkan, alias jiping, ngaji kuping, nah, tidak bergaul dengan para ulama, la yata'atta mongko ora dadi teka. Maknanya ora dari teka ay la yasulu tegese ora hasil apa ahkamul ibadati pira-pira hukume pira-pira ibadah awil qiyamu atawan jumenengi bi huquqiha kelan pira-pira hak ibadat. Barang siapa yang tidak belajar, tidak mendengarkan, tidak bergaul dengan para ulama, maka hukum-hukum ibadah atau menjalani hak-hak ibadah itu tidak akan mungkin berhasil, tidak akan mungkin dijalankan dengan benar. Tadi ya belajar, tuh belajar wis beli bisa aja, priben ya wis ngerongokaken, tuh ngerongokaken wis beli kerungu karena memang keadaan ya, duduk karena ngantuk, kapan ngantuk bahaya. Bahaya. Kiai nerangaken bab sesuci. Wong sembayang iku kudu suci. Suci sing hadas gede, suci sing hadas cilik. Lah cara suci sing hadas cilik kelawan wudu, suci sing hadas gede kelawan adus. Mung bae sing ngaji ngantuk. Dadi kiai ngomong hadas krungu das konon bae. Nah, tadi balik ditakoni ning lakine. Ngaji mau wali apa? Anu jare Pak Kiai ya wong sembayang iku kudu banjur ndas gede karo banjur ndas cilik. Lah lamun ngrungokake wis beli krungu, priben? Demen. Nah, demen iku salah satu bentuknya, salah satu perwujudannya ialah dengan berkumpul bersama ulama. Karena kalau tanpa cinta nggak mungkin kita bisa berkumpul. Demen, demen, melu serawung, melu ndodok bareng,
Batur gemuyu melu gemuyu ditakoni sir gemuyu apa ya pada tiruan bae. Bismillahirrahmanirrahim. Lau anna rajulan lamun setuhune wong lanang iku abadah nyembah sapa rajul Allah taala ibadata malaikatis samai kelawan kaya ibadai pira-pira malaikat langit. Tapi oleh ibadah bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu. Ibadah bae mari-mari. No, kayak malaikat. Tapi tidak dengan menggunakan ilmu karena mongko anda sapa rajul aniku minal khasirina setengah saking pira-pira kang rugi kabeh. Dipastikan dia akan rugi. Summa ilam mongko keri-keri ngerti sapa sira anna tartibal ibadati ing setune urutane ibadah. Lah niki mau mangkane babe sing bener tartibil ibadat dudu tartibil ada. Karena ning kene ya tartibal ibadah. Anna tartibal ibadat ing setune urutane ibadah iku annahu setune wong iku yusolli salat sapa wong madama ing dalam selagine langgeng sapa wong langgeng iku munsyarihan wong kang lega, wong kang jembar. Selama hati kita plong, maka yang paling bagus ibadah itu salat. Wan nafsulan langgeng apa nafsu iku mujibatan nyumbadani ai wadamatin nafsu mujibah. Kenapa sholat yang mesti kita prioritaskan? Kenapa sholat yang kita mesti utamakan? Lianna sholata karena setune sholat iku afdhalul ibadati luwi utama ibadah. Wa mi'rajil mu'minina lan mi'raje pira-pira wong mukmin kabeh mi'raj munggah ila rabbihim maring pangerane mukminin kama sayati kowe bakal teka apa bahsuha membahas sholat insyaallah taala. Makanya jadi kanjeng Nabi as-sholatu khairun kathir. Sholat itu kebaikan yang banyak. No, maka terserah kita setelah tahu sholat itu kebaikannya, fal yastakthir minhal abd au liyuqallil. Terserah kepada kita mau banyak atau sedikit terserah. Sing pasti sholat itu bagus lah kabeh sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Selama sholatnya bil ilmi tentunya. Ya karena bagaimanapun ibadah itu kan amal lah. Amal itu tidak akan ada tanpa ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kapan wis mulai jenuh, wis mulai bosen, nah maka beralih. Fa in saima mongko lamun bosen sapa wong, ya tanazzalu mongko dadi temurun sapa wong minas sholati saking salat. Ila tilawati maring maca Quran. Kapan sholatnya wis pegel, wis jenuh, ganti maca Quran. Sebab dirasa membaca Quran itu lebih ringan daripada sholat yang di dalamnya mengandung bacaan Al-Quran. Fa inna mujarrada tilawati mongko setune meligi maca Quran. Meligi ku mung hanya iku akhafu wiringan ala nafsi ing atase nafsu minal sholati ketimbang saking sholat. Lah kok kapan maca Qur'ane wis pegel fa in saima mangko lamun bosen sapa wong atilawat yang maca Quran aidon kelan malih yazkur mangko zikiran sapa wong Allah taala ing Allah taala oleh zikiran bil qalbi kelawan hati wal lisan lan lisan maka ganti zikir dengan lisan dan hati fa huwa mangko tawi zikrullah bil qalbi wal lisan iku akhafu luwi ringan minat tilawati ketimbang saking maca Quran. Kok kapan zikir wis pegel maning fa in saima mangko lamun bosen sapa wong adzikra ing zikir ya da'u mongko ninggalaken sapa zikra lisan ing zikir lisan. Kapan cangkem wis pegel ya wis mandeg tapi atiye aja mandeg, tetep atiye zikir dengan hati. Yang kemudian disebut dengan apa? Muraqabah, selalu menyadari dan mengingat Allah. Wa yulazimulan netepi sapa al muraqabata ing nginjen-nginjen. Al muraqabata ing nginjen-nginjen wal muraqabatu ti muraqabah iku ilmul qalbi ngertine ati. Ngerti-ngerti binazrillahi kelawan ningalani Allah ilaihi maring al-qalb. Jadi muraqabah itu kesadaran hati bahwa dia selalu dalam pantauan dan monitoring Allah, selalu diawasi oleh Allah, dilihat oleh Allah. Famadama mongko ing dalam selagine langgeng apa hadzal ilmu iki pengertian langgeng iku mulaziman netepi lil qalbi maring ati fa wa mangka utawi hadzal ilm iku muraqabatu aini dzikri nginjen-nginjen kahanane zikir wa afdaluhu lan luwi utama-utama zikir. Lah kapan muraqabah wis pegel no iya wis ora konsen maning priben carae turu
Sebab dengan tidur itu kita bisa selamat dari berbagai dosa dan maksiat, baik itu maksiat zahir maupun maksiat batin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ajazala lamun apes sapa wong an zalika saking mengkono-mengkono muraqabah idun lan malih. Wa tamallakalan nguasaihu ing wong apa waswas. Wa tazahamalan dadi ndesek fi batinihi ing dalam batini wong apa haditsun nafsi omongane ati. Maksudnya omongane ati apa? Lamunan hati. Falyanam mengko becik turu sapa wong. Sebab apa? Fa fin naumi wa fin naumi lan iku tetep ing dalam turu as-salamatu te selamat. Selamat daripada ngelantur, ngayal. Iya. Sebab yang namanya ngayal, ngelamun itu bisa efeknya itu membuat hati keras. Membuat hati keras. Jadi jangan biarkan hati dan pikiran kita itu ngelambiar kemana-mana. Buat aktivitas. Kalau juga tidak bisa, maka segera tidur. Wah, digawa turu, beli turu. Oh iya, bayangan wis macem-macem tuh, biang. Iya, kotes rayak ya arpan mendeh. Lah, ana dongae ambil gelis bisa turu. Di antarae maca ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini ditulis di dalam kitab As-Safinah Al-Qadiriyah. Diwaca terus. No, ayate. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Atau bisa dengan membaca gharatin nujum wa hada'atil uyun. Allahumma ahdi laili wa anim aini. Nah, ini ditulis keterangannya dalam kitab An-Nawadir karangan Syekh Ahmad Syihabuddin Al-Qalyubi. Gharatin nujum wa hada'atil uyun Allahumma ahdi laili wa anim aini. Nah, ini juga bisa manfaat kanggo wong gering. Kadang-kadang kenapa? Wong gering ki angel turuwe gelasaan bae, atau orang-orang yang mengidap insomnia, sulit tidur malam. No, saya perhatikan sekarang ini bukan cuma kang santri tapi mbak santri banyak itu kalau malam kayak kelelawar. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang ngaji sih ngantuk, ngantuk lurus sendean luru anu, tapi pada ngaji wah ya bejer maning. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa lan lamun ora yanam, kalau tidak tidur bahaya. Sebab fakasratu haditsin nafsi mangkautai akehe omongane ati, omongane nafsu iku tuqasi ngatosaken napa kasratu haditsin nafsi alqalba ing ati kasratil kalami kakasratil kalami kaya akehe ngomong. Li annahu krana setuhune haditsun nafs iku kalamun omongan min ghairi lisan, saking tanpa lisan. Jadi pada baik omongan, bahkan itu hakikate omongan ku ya sing ana ning ati ku hakikate omongan. Adapun yang keluar dari mulut kita itu terjemah daripada yang di dalam hati. Maka dikatakan dalam syairnya innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Bismillahirrahmanirrahim. Fayahtarizu mongko dadi ngreksa sapa wong ming zalika saking mengkono-mengkono haditsin nafs. Wa biqaidil batini wa yuqayyidu. Oh, kurang titik maning kun. Wa yuqayyidu lan naleni sapa wong al batina ing batin bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen wa riayati lan ngreksa. Werwe sing kurang titik lah niki kama yuqayyidu. Mane maca kitab sing teliti kuwi. Kama yuqayyidu kaya naleni sapa wong az-zahira ing anggota zahir bil amali kelawan amal aktivitas. Jadi anggota zahir kita itu kita kendalikan, kita ikat dengan berbagai aktivitas yang positif. Nah, kemudian batin dan hati kita itu kita ikat dengan muraqabah, ambil aja gelambiar.
Bila amali kelawan amal, wa anwa'in dzikri lan pira-pira warnane zikir, wa tasbih lan tasbih, wa yudawi mulan langgengaken sapa alik bala ing madhep Allah taala ing atase Allah taala, wa bidawami dzikri lan kelawan langgengi zikir, bil qalbi kelawan ati wal lisan lan lisan, dengan terus menerus continue berzikir dengan lisan dan hati, yartaqi dadi munggah opal qalbu ati ila dzikri dzati maring zikir zat. No, maka hati ini akan naik kelas, mampu untuk melakukan zikrul zat. Jadi apa zikrul zat itu? Mengingat Allah tanpa embel-embel, itu namanya zikrul zat. Allah. Ini kapan masih kelingan Allah sing maringi rezeki, Allah sing maringi waras, Allah sing melasi, arani dudu zikrul zat iku masih, paham ya? Tapi zikrul sifah. Zikrul sifah. Ada juga istilahnya zikrul asma. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun yang dia ucapkan hanya Allah. Itulah kenapa orang-orang sufi mengatakan bahwa asma Allah itu merupakan ismun jami'. Nama Allah yang komplit, nama Allah yang menghimpun seluruh nama. Ismun jami'. Artinya menghimpun seluruh nama. Makna daripada Allah itu tergantung siapa yang mengucapkan. Kapan sih ngomong Allah, wonge gering, maknane ya syafi, yang menyembuhkan. Kapan sih ngomong Allah jomblo, maknane yang memberikan jodoh, kan? Lah, kapan sing ngucapaken Allah wong dagang sing kaudanan lah ke sing tuku, maknane yang memberi rizki. Nah, itu maknanya Allah itu maknanya bisa apa saja, tergantung kondisi yang mengucapkan. Itu namanya Allah adalah ismun jami'. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasirulan jadi. Lah, ketika hati itu sudah mampu zikir zat, maka hati itu posisinya seperti arasy Allah. Wa yasirulan dadi apa qalb hina idzin ing dalam nalikane yartaqi ila dzikri dzat. Dadi iku bimatsabatil arsy kelawan gon-goni kedudukane arsy. Fal arsy mangkoti arsy qalbul kainati jantunge pira-pira perkara kang wujud fi alamil khalqi ing dalam alam khalq, alam kedadian, wal hikmati dan hikmah, maksudnya alam ciptaan yang di dalamnya itu mengandung banyak hikmah. Sedangkan wal qalbu ta'ati ku arsyun arash fi alamil amri ing dalam alam amr wal qudrati lan kekuasaan. Jadi ada alamul khalqi, ana alamul amri. Ruh itu termasuk bagian daripada alamul amri, bukan alamul khalqi. Endi dalile? Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Maka ruh itu min alamil amri. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kalau dijelaskan panjang ini. Nah, ya wis lah, hatam harapan beli, sing penting ngaji ya. No, bismillahirrahmanirrahim. Wis pokoknya ngaji sing temenan, beli hatam bisa ngatami dewek, insyaallah. Jamin pokoknya asal ngaji temenan. Ngaji karo kula beli kudu hatam, bisa ngatami dewek. Sampai bisa hatam kitab siji bisa kita beli malas lah, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ya itu cara membacanya, cara memahaminya diperhatikan. No. Nah itu sebab apa yang saya jelaskan itu ya dengan analisa berbagai muqabalah, perbandingan. Ya, singarane ngaji ku ya mengkono. Singarane ngaji ku. Carai sing penting carai ngerti, carai kecekel. No. Manhajnya, thariqahnya itu kecekel. Wis kapan thariqah kecekel gampang. Ora kudu singarane ngaji kudu dimaknani kabeh awit awal tekan ning akhirat. Wah ya umure tekan ning pragat gak oli mung pirang kitab paling. Paham ya? Oh niku. Bismillahirrahmanirrahim. Mereka masyayikh sendiri kan, saya ketika tabarruk, ketika nyambung sanad itu ya, misalnya beliau punya karangan kitab, itu saya hanya baca di hadapan beliau beberapa paragraf, beberapa bagian, kemudian beliau merasakan oh ya wis macai bener, no. Kemudian kadang beliaunya bertanya, saya jawab oh ya berarti pemahamannya pas, baru kemudian beliau ijazahkan.
Oh, nyambung sanade. Nggak kemudian harus dari awal alhamdulillah sampai wallahu a'lamu bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza tahala mongko ing dalam nalikane dadi sibakan opal qalbu ati. Ini bahasa majas itu. Binuri dzikri dzati kelawan cahaya dzikir zat. Soro mongko dadi apa qalb. Dadi ku bahron lautan mawajan kang akeh ombake. Lah ombak itu karena tiupan angin biasanya. Lah baka ombake ati maknanya apa? Min nasamatil kurbi, saking piro-piro hembusane keparat. Hembusan atau tiupan nasamah. Wajarolan lumaku mili, wajarolan mili fi jadawili akhlaqin nafsi ing dalam piro-piro talange, talang teparalon lah akhlaqin nafsu apa sofaun nu'uti, jernihe piro-piro sifat. Wasifati lan tegese pira-pira sifat, wasifati tegese pira-pira sifat. Wa tahaqqaqa lan dadi nyata apa takhalluqu gawe pekerti bi akhlaqillahi kelawan akhlaqi Allah taala. Lah maka kemudian nanti kita akan mendapatkan kemampuan untuk meneladani akhlak Allah Subhanahu wa taala sebagaimana diperintahkan oleh Kanjeng Nabi dalam satu hadis, takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah kalian dengan akhlak Allah. Apa maknanya? Berakhlaklah dengan asma dan sifat-sifat Allah. Ketika Allah itu Ar-Rahman Rahim, maka jadilah pribadi yang penyayang, tanpa pandang. Ketika kita melihat Allah itu Al-Jawad, maha memberi, Ar-Razzaq, maha memberi rizki misalnya, maka jadilah orang yang dermawan. Kalau bisa bukalah lapangan pekerjaan. Itu bagian daripada takhalluq bi akhlaqillah yang merupakan asma Razzaq. Ketika kita tahu Allah itu Latif, maha lembut, maka jadilah pribadi yang lembut. Nah itu namanya apa? Meneladani akhlak Allah. Dan ini diperintah oleh Kanjeng Nabi. Kama qala kali ngandika sapa Kanjeng Rasulullah alaihi salatu wassalam, takhallaqu bi akhlaqillah. Takhallaqu gawe pekertia sapa sira kabeh bi akhlaqillah taala kelawan akhlaqi Allah taala titik. Wa tahsululan hasil apa istiqamatu istiqamah. Dan di sini kemudian kita akan mampu istiqomah. Kama qala kaya ngandika sapa Allah taala fastaqim kama umirta. Maknane fastaqim mongko istiqomah sapa sira kama umirta kaya oleh diperintah sapa sira ala ayatai tammimil ayah. Qala ngandika sapa Abu Ali Al-Jurjani, Syekh Abu Ali Al-Jurjani quddisa sirru. Kun talibal istiqomah la talibal karamah. Kun ana sapa sira aniku talibal istiqomati wong kang luru istiqomah, la talibal karamati ora wong kang luru karomah. Jadilah orang yang ingin bisa istiqomah, jangan jadi orang yang ingin memiliki karomah. Nah ini kemudian perkataan Syekh Abu Ali Al-Jurjani ini kemudian disyairkan, dinazamkan oleh Syekhu Masyayikhna Asy-Syekh Masduqi bin Sulaiman Al-Lasimi. Kun ya akhi man talaba istiqamah wala takun man talabal karamah farubbama ruziqa bil karamah man lam yakun bikamilis istiqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Karena istiqomah itu bukan hanya lebih hebat daripada 1000 karomah. Banyak kan orang mengatakan al-istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karomah. Kalau saya tidak. Lebih dari itu, saya berani mengatakan al-istiqomah itu hiya ainul karomah. Karomah yang sesungguhnya itu ketika seorang hamba bisa istiqomah itu karomah yang sesungguhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna nafsaka maqasatuhune nafsuira iku mutaharrikatun kang obah-obah fi talabil karamati ing dalam nuprih karamah. Sedangkan wayat lubu lan nupri sapa Allah mingka saking sira al istiqomata ing istiqomah. Jadi kalau melihat nafsu, ya nafsu ku pengennya karomah. Iya.
No, duitnya teka dewek, bisa mabur, bisa ngilang. Toli lamun bisa mabur, orang bisa mudun maning priben. Ayo, iya. No, bisa ngilang, orang bisa balik maning priben. Beli keder ta. Lah iya. Sedangkan Allah menuntut kita untuk istiqomah, memerintahkan kita untuk istiqomah. Fastaqim kama umirta. Pokok kapan jari Syekh Mas Duki istiqomah. Wong kapan bisa istiqomah pasti karomae ngintil. Bahkan sebelum istiqomah kita itu tercapai, kadang-kadang Gusti Allah wis maringi karomah. Tapi kapan wong sing awal luruwe karomah, maka orang bakal bisa istiqomah. Berbaik. Maca Hizib Bahar tempoe di duwe hajat apa diwaca orang mujarab ngalima ning wiridane, ngalima ning wirid, karena yang dicari itu apa? Karomah. Maca Waqiah awit sing tesubuh ping siji dikatambah ya karimu ya wadud. Jare muni keterangan ning kitab ora sampai lewat setahun kecuali dia akan dijadikan kaya oleh Allah. Dilakoni. Wis setahun luwih masih durung sugih bae, mari wiridane. Ganti sing tesasar ping 14. Masih durung sugih bae, ganti maning ora istiqomah. Kenapa? Dari awal yang dia cari itu karomah. Maka ketika karomahnya tidak dia dapat, ya dia akan tinggalkan. Lah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fal karomatu maqti karomah. Lah sebetulnya karomah yang sesungguhnya iku fi khidmatil khaliqi ing dalam ngeladeni Allah kang nyiptaaken. La bi izharil khawariqi ora kelawan mertelaaken pira-pira perkara kang nyulayani kebiasaan. Jadi sampeyan bisa terus ibadah karo Gusti Allah dalam keadaan suka duka, dalam keadaan kaya miskin, dalam keadaan sehat sakit, dalam keadaan lapang sempit, bisa terus mengabdi ibadah kepada Allah. Maka inilah karomah yang sesungguhnya. Fi khidmatil khaliq. Qala ngandika sapa Syekh Asy-Syahiru kang masyhur bil hidayati kelawan al hidayah quddisa sirruh. Ngendikane fi nafaisil majalis ing dalam kitab Nafaisul Majalis, majelis-majelis yang indah. Beliau mengatakan la tatayassaru ora dadi gampang opal istiqomatu istiqomah illa bi ifai haqqi kulli martabatin, kecuali kelawan nohoni hake saben-saben kedudukan. Minas syariati saking syariat. Nohoni apa? Memenuhi, menjalani hak setiap kedudukan. Itu kita penuhi, kita jalani. Haknya syariat kita jalani, haknya thariqah kita jalani, haknya ma'rifat kita penuhi, haknya hakikat kita penuhi. Makanya ana wong je hakikate bae syariate beli. Hakikate bae syariate beli, yo batil. Ana wong syariate beli, syariate bae tapi hakikate beli yo atil, kosong, gak ada nilai. Paham yo? Al-haqiqatu bila syariah batilah, wasyari'atu bila haqiqah atilah. Jadi masing-masing punya hak dan kita mesti memenuhi. Haknya syariat apa? Haknya thariqah apa? Haknya hakikat apa? Kita penuhi semuanya, kita jalani semuanya. Lah inilah baru kita akan dimudahkan untuk bisa istiqomah. Wa tariqatilan tariqat wal ma'rifatilan ma'rifat wal haqiqatilan haqiqat. Famin riayati haqqi syariati mongko saking ngreksa haqqi syariat. Famin riayati mongko iku setengah saking ngono. Famin riayati haqqi syariati mongko iku setengah saking ngreksa haqqi syariat al adalatu ta'adil fil ahkami dalam pira-pira hukum. Termasuk di antara bagian dari memenuhi haknya syariat ialah ketika kita menegakkan keadilan dalam memutuskan hukum. Fal istiqamatu mangka utawi istiqamah iku fi martabati tabiati ing dalam kedudukane watek biri ayat syariati kelan ngreksa syariat wa fi martabatin nafsi lan ing dalam kedudukane nafsu
Fal istiqomatu mongko istiqomah. Diulang. Fal istiqomatu mongko istiqomah fi martabatit tabiati ing dalam kedudukane watek iku biri ayati syariati kelan ngreksa syariat. Wa fi martabati nafsi ing dalam kedudukane nafsu iku biri ayati tariqati kelawan ngreksa tariqah. Wa fi martabati ruhilan ing dalam kedudukane roh iku biri ayatil ma'rifati kelawan ngreksa ma'rifat. Wa fi martabati sirri lan ing dalam kedudukane sir. Sir itu palung hati. No. Di dalamnya ruh itu ada sir. Iku biri ayatil ma'rifati kelawan ngereksa ma'rifat wal haqiqati lan hakikat. Famura'atu kurang alif sewisiro. Sewisiro kurang alif. Ro'a yura'i mura'atan. Famura'atu tilkal umuri mangkoti ngereksa mengkono pira-pira perkara iku fi ghayatis su'ubati dalam katoge kangelan. No, maka harus masuk dalam toriqo nanti ada bimbingannya. Walidalan krono arai iki fi ghayati su'ubah kolangan dika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam syayyabatni suratu Hud. Syayyabat ndadeaken uwanen. Syayyabat ndadeaken uwanen ni ing ingsun apa suratu Hudin surat Hud. Jadi saya itu kalau membaca dan merenungi kandungan surat Hud itu akhirnya beruban, rambut saya itu beruban. Jadi yang membuat rambut saya beruban adalah surat Hud kata Nabi. Karena di situ menjelaskan tentang akhirat, tentang orang itu ada yang celaka, ada yang bahagia. Nah itu. Fal kamalu mangkoti kesempurnaan al insani kang bangsa manusia. Iku bitakmili tilkal muraati kelawan nyempurnaaken mengkono reksa. La bi izharil khawariqi ora kelawan mertelaken pira-pira khariqul adah, ora kelawan mertelaken pira-pira perkara kang nulayani kebiasaan. Jadi kesempurnaan manusia yaitu dengan menyempurnakan bagaimana kita bisa menjaga syariat, thariqat, ma'rifat dan hakikat itu. Kama hukiya kaya oleh diceritakan. Kama hukiya kaya oleh diceritakan apa anna ustune kelakuan iku kila diucapakan li Syekh Abi Sa'idin maring Syekh Abi Sa'id wali besar Quddisa sirru. Apa kang diucapakan? Kama hukiya kaya oleh diceritakan apa anna ustune kelakuan iku kila diucapakan li Syekh Abi Sa'idin maring Syekh Abi Sa'id Quddisa sirru. Apa kang diucapakan? Inna fulanan yamshi 'alal ma' inna qala inna samaka wa dhifda kadzalik. Wa qila inna fulanan yatiru fil hawa faqala inna tuyura kadzalik. Wa qila inna fulanan yasidul syarqi wal gharbi fi anin wahid faqala inna iblisa kadzalik. Seorang wali dan priagung besar bernama Syekh Abu Sa'id didatangi oleh orang. Kemudian orang itu menceritakan bahwa ada orang bisa berjalan di atas air. Syekh, wana kiai bisa melakukan dhuwur banyu. Jawabi gue enak. Biasa. Masa kaget semono bae. Sengbengen iwak kodok biasa ning dhuwur banyu. Wes, ana maning sing ngomong, "Syekh, kiai anu bisa mabur." Jawab enteng. Ente semono bae kaget. Manuk sengbengen bisa mabur. Ana maning sing ngomong, "Syekh, ana wong bisa menempuh jarak dari timur ke barat dalam sekejap mata. Prelap, tekak." Iku jawab yang iblis gak mekonon. Masya Allah. Akhirnya orang ini bertanya, lantas yang sempurna itu yang seperti apa? Yang hebat itu yang bagaimana? Syekh Abu Sa'id menjawab, yang hebat itu ya tidak ada lain, tidak ada bukan seperti Kanjeng Nabi. Priben gaya Kanjeng Nabiku, zahir kita biasa berinteraksi dengan makhluk, tapi hati kita selalu nyambung dan connect dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Niku. Inna fulanan sedune fulan iku yamshi lumaku sapa fulan alal ma'i ngatasi banyu. Kala ngandika sapa Syekh Abu Sa'id inna samaka sedune iwak wadif da'alan kodok. Iku kadzalika kaya mengkono-mengkono yamshi alal ma'. Wa qila lan diucapaken apa kan ucapaken inna fulanan sedune fulan iku yatiru mabur sapa fulan fil hawa'i ing dalem awang-awang ya. Jadi wong bisa melakukan dhuwur banyu. Iwak kodok pada baik bisa melakukan dhuwur banyu.
Kodok. Baru kodok ya. Apa kodok tuh? Nah, iya. Bahasa Cirebone suike. Inna fulan sunai fulan iku yatiru mabur. Sapa fulan fil hawaing dalam awang-awang udara. Faqala mongko ngandika sapa Syekh Abu Sa'id, inna tuyura sunai pira-pira manuk iku kadzalika kaya mongkon-mongkon yatiru fil hawa. Wa qilan dicapaken apa kang dicapaken inna fulan sunai fulan iku yasilu tumeka sapa fulan ila syarqi maring wetan wal gharbi lan kulon fi anin ing dalam mangsa wahidin kang sijarnya bisa menempuh jarak dari timur ke barat itu dalam sekejap. Faqala mongko ngandika sapa Syekh Abu Sa'id, inna iblisa kadzalik, inna iblisa setune iblis iku kadzalika kaya mongkon-mongkon yasilu ila syarqi wal gharbi fi anin wahid. Faqila mongko ditakokaken apa kang ditakaken, famal kamalu indak, fama mongko iku apal kamalu te sempurna indaka ing dalem mungguhe panjenengan. Kala ngandika sapa Syekh Abu Sa'id, utawi kang sempurna iku antakuna nyentaan sapa sira fi dzahiri ing dalam zahire aniku ma'al khalqi ing dalam sertane makhluk wa fil batini lan ing dalam batine aniku ma'al haqqi ing dalam sertane Allah kang hak. Jadi intinya apa? Zahir kita normal sebagai manusia, tapi hati kita selalu syuhud kepada Allah. Ma'al haq itu artinya syuhud. Qala ngandika sapa sahibu Bahrul Ulum fi Bahrul Ulum dalam kitab Bahrul Ulum, al istiqamatu utawi istiqamah ala jami'i hududillah ing atase sekabehane pira-pira batasane Allah taala iku alal waji ing atase dalan alladzi amara kang merintah sapa Allah bil istiqamati lan istiqamah alaihi ing atase wajah. Jadi istiqamah itu harus sesuai dengan aturan yang diperintahkan Allah bihaitsu yakadu kelawan sekirane parek-parek sapa wong hampir-hampir meh-meh parek-parek iku yakhruju metu sapa wong min tauqil basyari saking napa nggih? Asal makna tauqiku kerah ya, kerah atau leher baju. Bisa juga dimaknani kalung. Iku yakhruju metu sapa wong min tauqil basyari saking ikatane manusia. Jadi hampir-hampir dia itu keluar dari ikatan atau batas manusia. Min tauqil basyari saking ikatan manusia atau batasane manusia. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono makna kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Syayyabatni suratu Hud. Manane sayyabat ndadeaken uwanen ni ing ingsun apa surat Hudin surat Hud. Wala yutiqalan ora bakal kuat misla sapa wong misla hadhil mukhatabati ing padane iki omong-omongan bil istiqamati. Oh engko fa'ile. Wala yutiqalan ora bakal kuat misla hadhil mukhatabati ing padane iki omong-omongan bil istiqamati lan istiqamah sapa illaman kecuali wong ayyada kang nguwataken hu ing man sapa Allah bil musyahadati kelawan pira-pira musyahadah al-qawiyati kang kuat wal athari lan pira-pira labet as-sadiqati kang temen summa bitatsbiti mongko kari-kari kelawan dimantepaken
Nah, dimantepaken ing sapa? Dimantepaken ing Gusti Allah. Kama qala kalengan dika sapa Allah Ta'ala walaula an tsabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim syai'an qalila walaula ang sabbatna lan lamun ora ana utawi nyento mantepaken sapa kita ka ing sira iku maujud summa hifzi waqtil musyahadati mangko kari-kari ngreksa waktu musyahadah wa musyafaatil khitabilan wa musyafaatil khitabilan omong-omongan langsung wa musyafaatil khitabilan omong-omongan langsung walaula hadhil muqaddimatu lan lamun ora ana utaiki pira-pira muqaddimah pendahuluan latafsahu mongko yakti walaula hadhil muqaddimatu lan lamun ora ana utaiki pira-pira pendahuluan iku maujud latafsahu mongko yakti rusak sapa sira duna hadzal khitabi hale tanpa iki omongan duna hadal khitabi hale tanpa iki omongan. Jadi artinya belum sampai bisa mukhatabah sudah hancur dulu, rusak dulu. Ala taro anatora ningali sapa sira hu ing Kanjeng Nabi kaifa hale kaya apa kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ngendika li ummati maring ummati Kanjeng Nabi istaqimu istiqomah sapa sira kabeh tapi walan tuhsu lan ora bakal kuat sapa sira kabeh kalau tidak mendapatkan tasbit dan pemantapan dari Allah ailan tutiku tegese ora bakal kuat sapa sira kabeh al istiqomah teng istiqomah allati umirtu kang diperintah sapa ingsun biya kelawan istiqomah wa'lam lan ngerti sapa sira annan nufusa ing satune pira-pira nafsu iku jubilat diwatekaken napa nufus alal i'wijaji ing atase bengkok antariq istiqomati saking dalan istiqomah ilaman kecuali wong dari wis wateke nafsu iku ya senenge bengkok ora gelem lempeng ilaman kecuali wong ikhtasa kang nertentuaken sapa ikhtasa kang nertentuaken sapa Allah ingman minha saking istiqomah oleh nertentuaken bil inayati kelawan pitulung al azaliyati kang bangsa azali wal jadzbatilan tarikan al ilahiyati kang bangsa pangeran kadza kaya mengkene keteran fi ruhil bayani ing dalam tafsir ruhul bayan babu asraris sholawati ai hadza tegese utawi kiku babu asraris sholawati bab neraken pira-pira rahasiane pira-pira salat al maktubati pira-pira kang difarduaken wa bayani kaifiyatis sholati lan nerangaken carae salat qoblal mi'raj ing dalam sadurunge mi'raj. Jadi Kanjeng Nabi sebelum diperintahkan salat yang 5 waktu yang asalnya 50 waktu itu Kanjeng Nabi ya salat nah priben salate Kanjeng Nabi sebelum mi'raj. Qala ngandika sapa Muqatilun sahabat Muqatil radhiyallahu taala anhu wa an sairi sahabati wa an nabihim kana ana Imam Muqatil qala ngandika sapa Muqatil Imam Muqatil radhiyallahu taala anhu wa an sairi tabi'ina wa an nabihim kana ana sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aniku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi di Makkah ing dalam Makkah rakaataini kelawan 2 rakaat bil ghadati ing dalam waktu esok wa rakaataini lan 2 rakaat bil asyi ing dalam waktu sore. Jadi sebelum Kanjeng Nabi diwajibkan salat 5 waktu, itu beliau salatnya pagi sore, 2 rakaat pagi, 2 rakaat sore. Sebagian ulama mengatakan salatnya malam. Malam. Nah, itu berdasarkan ayat ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu awin tusminhu qalila au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ana khilaf kan. Tapi sing pasti ala kulli hal Kanjeng Nabi sebelum diwajibkan salat 5 waktu itu sudah salat. Dan orang yang pertama kali salat dengan Kanjeng Nabi itu Sayyidah Khadijah. Yang kemudian diikuti oleh Sayyidina Ali. Itu sebelum Kanjeng Nabi mi'raj. Adapun bagaimana sholatnya, lah itu ya beda-beda penjelasan ulama. Bahwa yang pasti sholat, tapi belum tentu sholat itu sholat dengan tata cara seperti yang ada dan didapat oleh Nabi sepulangnya dari Isra Mi'raj. Makanya kan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu bengi.
Nah, tapi Kanjeng Nabi subuh durung sembayang. Padahal bengi Kanjeng Nabi diwajibkan sholat. Subuh durung sembahyang. Kenapa? Li'adamil ilmi bi kaifiyatis sholat. Karena durung ngerti, durung ana ilmu cara sholatnya seperti apa. Oh, itu. Lah baru siangnya Nabi ditemui oleh malaikat Jibril, kemudian dituntun, diajari bagaimana sholat. Maka zuhur itu adalah sholat pertama yang dilakukan oleh Nabi setelah diwajibkan sholat 5 waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma urija faraqatin dan rakaat bil asyin dalam waktu sore. Falamma urija maqain dalam semang sore dimi'rajaken sapa bihi kelan Kanjeng Nabi ila sama'i maring langit. Umira mongko diperintah sapa Kanjeng Nabi bis sholawati kelan pira-pira salat al khamsi kang 5. Setelah beliau dimi'rajkan, kemudian baru beliau diperintahkan salat 5 waktu yang asalnya 50. Walaupun jumlahnya 5, akan tetapi pahalanya tetap pahala 50. Lah ini mimbabi saati rahmatillahi wa fadlih. Hitungannya 5 tapi pahalanya 50. Itu luar biasa. Urija bihi. Redaksinya urija, bukan aroja. Artinya apa? Nabi itu dimi'rajkan, Nabi itu diisrokan, bukan isro sendiri, bukan mi'raj sendiri. Nabi bukan sebagai subjek, tapi beliau itu objek. Subjeknya, fa'ilnya, pelakunya Allah. Makanya sampeyan ndeleng peristiwa Isra Mi'raj iku aja ndeleng Kanjeng Nabi sebagai pelaku, tapi lihatlah Allah sebagai pelaku. Maka ayatnya subhanalladzi asra, yang mengisrokan itu alladzi itu Allah, bi abdihi itu objek. Paham ya? Iya. Sampean ndelenge Kanjeng Nabi ya mikire. Pikiran yang memang tidak ada basis iman loh ya. Kanjeng Nabi ku manusia. Hari manusia ku bagaimanapun terbatas ruang dan waktu, tunduk dengan ruang dan waktu, dimensi ruang dan waktu. Kalaupun Kanjeng Nabi melakukan perjalanan itu cepat, pasti akan mengalami gesekan. Iya kan? Kecepatan sedemikian rupa loh, akan menimbulkan gesekan. Nah itu. Tapi kapan sampai ndeleng alladzi asra, selesai. Semua hadisnya pun seperti itu. Usriyabi, urijabi, aku diisrokan, aku dimi'rajkan. Maka ada penjelasan yang menurut saya cukup bagus itu ketika membuat tamsil atau perumpamaan Isra Mi'raj itu seperti orang yang naik pesawat. Saya sering mengatakan, saya pengen menengok keluarga istri yang ada di Papua. Nah, kemudian persiapan yang saya lakukan tentu saya tidak ke sana dengan tangan kosong, akan tetapi dengan membawa oleh-oleh, utamanya yang sekiranya di sana tidak ada. Jaburan pleret, tek tuku kabeh, awit ladu tekan toko wok. Iya. Terasi. Gula watu teh, kan ini kan laka. Nah, kemudian semua itu saya packing. Lah karena anak terasi, karena anak gula watu, maka semut bisa mencium aroma manis. Akhirnya dia datang dan masuk ke plastik yang di dalamnya ada gula batu. Gula watu tekan jangan kardus, semutnya mancing kardus, ya kan? Lah kemudian saya naik mobil atau naik kereta ke Jakarta, kemudian menuju bandara. Nah saya bawa kardus ya, naik mobil atau naik kereta ya semutnya ikut naik mobil, naik kereta. Ketika saya masuk ke bandara, saya masuk pesawat, maka barang bawaan saya masuk bagasi pesawat. Nah semutnya ikut ke bagasi pesawat. Kan seperti itu, logikanya seperti itu. Kemudian sampai di Papua menunggu jemputan. Nah, pengen udut ku kecut pisan cangkem ngenteni jemputan ora teka-teka. Jadi mencari smoking area. Lah ketika sampai di smoking area,
area khusus untuk merokok. Nah itu kemudian saya mencoba mencari rokok. Ternyata di semua kantong saya itu nggak ada rokok, sudah habis. Saya ingat bahwa saya juga membawa persiapan rokok yang cukup banyak. Saya masukkan ke kardus yang bareng dengan oleh-oleh. Saya buka. Lah ketika saya buka untuk mengambil rokok, lah semut ning jero kardus ki wis ongko beli gila-gila. Lah katon kardusnya dibuka, akhirnya metu semute. Alhamdulillah adem plong cari semute. Lah nembe baik semut iki metu sing kardus, langsung dirubung semut Papua. No, karena sejen rupane. Iya. Oh, iya. Yari wong Papua kan wonge sejen, bokat pe semute sejen. Jangan semut sejen ki. Ninggange semut sing manjing ning kardus iku semut wadon pisan. Wah, dirubung semut lanang. Mut. Oh, iya. Sira semut ende kok sejen ora keriting misalnya. Dijawab ning semute semut Cirebon Gunde, Jawa Barat Kunde, ning kana ado tepar ado. Maka pertanyaan semut Papua, karena yang dilihatnya semut, pasti pertanyaannya berapa bulan, bahkan mungkin berapa tahun kamu dari sana sampai ke sini. Kenapa dia bertanya berapa bulan, berapa tahun? Karena dia melihat dengan menggunakan kacamata semut, dan yang dilihat semut. Coba seandainya semut Papua itu mendongak ke atas, oh iya, manjing ning plastik, gula watu ini kardusnya dibawa oleh sayanya naik pesawat, yang dilihat saya. Maka semut Papua akan taslim, oh ya pantesan be sedepat yo nganan, kamu sih tinggal diam saja, yang aktif bukankah kamu, paham tidak? Nah ini Bismillahirrahmanirrahim. Falamma urija mangko ing dalam sumangsane dimi'rajaken sapa bihi Kanjeng Nabi ila sama'i maring langit. Umira mangko diperintah sapa Kanjeng Nabi bis sholawat lan pira-pira salat al khamsi kang 5. Fi raudhatil akhbari, dalam kitab Raudhatul Akhbar. Wa inna ma furidat ta'im bisni difarduaken apa salat fi lailatul mi'raj dalam bengi mi'raj. Kenapa diwajibkannya salat itu pada malam mi'raj? Karena malam itu adalah malam yang paling hebat, malam yang paling istimewa, kondisi yang paling luar biasa. Karena itu adalah puncak spiritual Kanjeng Nabi yang tidak pernah akan bisa dicapai oleh siapapun. Paham dulu? Nah itu. Li'annaha karena satune lailatul mi'raj iku afdhalul awqati luwi utama tami pira-pira waktu, wa asyraful halati lan luwi mulya-mulyane pira-pira keadaan, wa a'azzul munajati lan luwi luhur-luhure pira-pira munajat bebisik matur paseba, wa sholatu ta salat ba'dal imani dalam sawise iman iku afdhalut taati luwi utama taat. Sedangkan salat adalah ibadah yang paling utama, maka pantas kalau kemudian diwajibkannya di waktu yang paling utama. Wa fi ta'abbudilan ing dalam ngumaula ibadah iku ahsanul hayati li bagus-bagusé pira-pira tingkah, wa qurbatun lan keparak amal keparak minhu saking Allah, wa amal hikmatun perute hikmah fi fardiyatiha ing dalam bangsa difarduakene salat iku fali annahu maka kron sedhe Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lamma usriya ing dalam sumangsane diisroaken sapa bihi kelawan Kanjeng Nabi syahada mongko nyakseni sapa Kanjeng Nabi malakutas samawati ing kerajaane pira-pira langit bi asliha kelawan sekabehane malakutas samawat wa ibadati sukaniha lan pira-pira ibadahe pira-pira penduduke samawat minal malaikati saking para malaikat ana sing ngadeg bae, ana sing ruku bae, ana sing sujud bae, ana sing dodok bae, ana sing maca tasbih bae, ana sing takbir bae. Maka Kanjeng Nabi, betapa hebatnya ibadah mereka. Lah, maka kemudian semua jenis ibadahnya malaikat yang ada di langit ini dihimpun dijadikan satu ada di dalam sholat. Makanya uang kok gelem sembayang, maka uang mau diganjar ning Allah Subhanahu wa taala ganjarane kabeh ibadahe para malaikat. Masya Allah luar biasa. Mane rugi wong ora sembayang jari nasi daria ka. No iya priben rugi wong ganteng ora sembayang, Nabi Yusuf ganteng sembayang. rugi wong sugi beli sembayang, Nabi Sulaiman sugi sembayang jari nasi daria kan, nasi daria ki lagu golongane wong tua-tua ki.
Iya, generasi all. Kalau saya kan masuknya generasi apa? Nah, milenial. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaktsara mongko milang-milang akeh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Wa ghabitolan iri kepengen pisan. Ghibtoh. Sapa Kanjeng Rasul zalika ing mengkono-mengkono ibadati sukaniha fajama'a mongko ngumpulaken menghimpun sapa Allah taala lahu kanggo Kanjeng Nabi fi sholawati dalam pira-pira salat al-khamsi kang 5 menghimpun ngumpulaken ibadatil malaikat ing pira-pira ibadah para malaikat kullaha ya sakabehane ibadat li anna minhum krana setune kelakuan boleh atau disambung li anna minhum krana setune iku setengah saking malaikat man ana malaikat boleh li anna krana setune kelakuan iku minhum iku setengah saking malaikat man utai malaikat boleh li anna minhum krana setune iku setengah saking malaikat man ana malaikat huwa kang utawi man iku qaimun wong kang ngadeg wa minhum lan iku setengah saking malaikat man utai wong huwa kang utai man iku rakiun kang ruku wa minhum lan iku setengah saking malaikat man utai wong huwa kang utai man iku sajidun kang sujud wa hamidulan kang maca alhamdulillah wa musabbihun lan kang maca tasbih si malaikat ku wong iku ora mesti menusa no nyatane sampean nalikane arepen gawe kopi kaget ning dapur ana suwe globrak iya kan barang ditiliki lah wong esi tikus mune wonge si wa musabbihun lan kang maca tasbih ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono qaimun ila akhirih fa'ata mengko maringaken sapa Allah taala ujuru ibadati ahli samawati ing pira-pira ganjarane pira-pira ibadah penduduke pira-pira langit li ummatihi maring ummate Kanjeng Nabi. Jadi pahala ibadah seluruh penduduk langit Allah berikan untuk ummate Kanjeng Nabi asal mereka salat. Idza aqamu ing dalam nalikane jumenengaken sapa umat as-shalawati ing pira-pira salat al-khamsa kang 5. Yang padha salatku gampang ora? Gampang. Arepen salat wudu dingin. Orang bisa aja wuduwe lagi kering, gampang tayam, angel tak gampang. Gampang tayamum lebih ringan daripada wudu. Wudu itu ada 5 anggota yang harus kita basuh dan usap, iya kan, bro? Ini belum yang sunnahnya tayamum, masya Allah. Cukup 2 usapan, 1 usapan untuk wajah, 1 usapan untuk kedua tangan, laka kebuwe. Coba lawan anak kebuwe, angel kan? Cukup 1 usapan dan usapannya tidak perlu diulang sampai 3 kali. Pel, pragat, 1 kali lagi, pel, oh, set, selesai. Lamun nganggo ali-ali ya dicopot, kudu dicopot. Hampir kenang debu. Sebelum udah dicopot, sejen karo wudu kapan wudu sunnah, iya kan? No, kenapa? Karena tidak dilepas pun itu airnya bisa ngerembes. Tapi kalau debu kan nggak bisa, makanya wajib dicopot. Yes. Selesai sudah. Gampang. Sembayang, orang bisa ngadeg, dodok. Orang bisa dodok, turu miring. Orang bisa turu miring, turu melumah. Orang bisa turu mula, kemedip. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah. Kemedip. Iya kan? Kemedip wis belum bisa. Iya, wis merembai tapi masih eling, masih sadar. Nyatanya apa? Bakal didulangi masih mangap. Iya, tapi wis belum bisa kemedip wis belum bisa misalnya. Wis belum bisa, tapi kesadarannya masih anak. Gampang. Apa? Bi ijra'i arkanil qalbi wa wajiba bi ijra'i arkanis shalah wa wajibatiha fil qalbi. Gerakan rukun-rukun dan kewajiban-kewajiban salat di dalam hati. Takbir ning ati krenteng. No, maca Fatihah krenteng ning ati. Wis beli bisa sembahyang nganggo ati, gampang disolati, masya Allah. Iya kan? Apa ngele? Ganjarane, masya Allah, ganjarane kabeh penduduk langit dinakaken ning umat Kanjeng Nabi kang gelem nglakoni salat. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal hikmatu ana perute hikmah. Lah kemudian kenapa sholat itu ada yang 2 rakaat subuh, ada yang 3 rakaat maghrib, ada yang 4 rakaat zuhur, asar, isya. Oh, karena Kanjeng Nabi ketika
dimi'rajaken melihat malaikat iku suwiwiye ana sing loro, ana sing telu, ana sing papat. Dan malaikat sing suwiwiye loro telu papat iku sing oli tugas sing Gusti Allah nggawa amale manusia dilaporaken ing Gusti Allah. Itu malaikat yang memiliki 2 sayap, 3 sayap, dan 4 sayap. Itu yang membawa amal kita dan dilaporkan kepada Allah. Maka ini mengandung tafaul. Mudah-mudahan dengan sholat yang jumlahnya 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat, itu bisa munggah lan dilaporkan yang Gusti Allah. Paham durung? Nah itu, maka dalam Al-Qur'annya kan dijelaskan alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa thulatha wa ruba'. Cik, kita suji buruin Quran masna wa thulatha ruba' ku fankihu matobalakum baya sira bae saking. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal hikmatuna berarti hikmah fi an ja'ala ing dalam nyenton dadekaken sapa Allah ing salat, fi an ja'ala ing dalam nyenton dadekaken ha ing salat sapa Allah didadekaken masna ing loro-loro wa sulatalan telu-telu wa ruba'alan papat-papat. Jare wong ngaji ilmu nahwu arane sighat adel. Iku fali annahu mangko krana sunne Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam iku syahadah nyakseni sapa Kanjeng Nabi hayakilal malaikati ing pira-pira bentuke para malaikat. Tilka ing dalam mengkono-mengkono bengi Mi'raj ai lailatul Mi'raj tegese bengi Mi'raj uli ajnihatin ing pira-pira atau hale uli ajnihatin hale pira-pira kang duweni pira-pira suwiwi masna hale loro-loro wa thulasalan telu-telu wa ruba'alan papat fajama'a mangko ngumpulaken sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono masna wa thulath wa ruba' fi suwari anwaris sholati ing dalam pira-pira bentuke pira-pira cahayai pira-pira salat inda uruji malaikatil amali ing dalam nalikane munggahe para malaikat kang gawa amal. Para malaikat kang gawa pira-pira amal bi arwahil ibadati kelawan pira-pira ruhe pira-pira ibadah. Lianna kulla ibadatin karena sunai saben-saben ibadah iku tatamasalu mendo-mendo atau ngrupa bentuk iku tatamasalu bentuk ngrupa apa kullu ibadah fi hayakilin nuraniyati dalam pira-pira bentuk kang bangsa cahaya waswari lan pira-pira bentuk nuraniyah kama warada kaya itu maqapa zalika mengkono-mengkono tatamasal bal takhliqu atau bal tukhlaqu balik diciptakan sopal malaikat para malaikat minal amali saking pira-pira amal as-solihati kang bagus kama kaya keterangan warada kang tumeka apa mah fil haditsin dalam pira-pira hadis wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono jamaah wa kadzalika lan kaya mengkono jamaah Allahu dzalika fi suwari anwari sholawat ja'alan dadekaken sapa Allah ajnihatal malaikat ing pira-pira suwine para malaikat ala salasi marati baing atase telu pira-pira pangkat faja'ala mengko dadekaken sapa Allah ajnihata kaing pira-pira suwine sira allati tatiru kang mabur sapa sira pihak kelawan ajnihah ilallahi taala maring Allah taala yang dengan sayap itu kau terbang menuju Allah melalui apa melalui salat muafiqatan ingkang nyocogi li ajnihatihim maring pira-pira suwi malaikat liyastaghfiru supaya njalukaken pangapura sapa malaikat laka maring sira kadha kaya mengkene keterangan fi awwali ruhil bayani ing dalam kawitane tafsir ruhul bayan. Tepatnya fi qaulihi ta'ala dalam dawai Allah taala rupane dawuh wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa yuqimuna lan padan jumenengaken sapa ladina salat ing salat wa mimmalan saking perkara razaqna kang paring rezeki sapa kita hum ing ladina yunfiquna pada nginfakaken sapa ladina ayah wa ruwiyalan diriwayataken an aliin saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiya anhu wardahu an sayyidis sahabati wa an nabihim qala apa qala dawu qala ngandika sapa Ali bainama ing dalam siji waktu an-nabi te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku jalisun wong kang lungguh ma'al muhajirina ing dalam sertane sahabat muhajirin wal ansori lan sahabat ansor. Muhajirin itu sahabat Nabi yang ikut pindah dari Mekah bersama Nabi ke Madinah. Ansor itu sahabat asli Madinah yang membantu sahabat muhajirin. Iya, membantu betul itu. Mulai dari tempat tinggalnya, makannya, ekonominya. Jadi ketika muhajirin itu datang ke Madinah,
itu kan mereka datang dalam keadaan tidak punya apa-apa dan meninggalkan siapa-siapa. Sampai-sampai ketika sahabat Suhaib itu masuk ke Madinah, itu kan Nabi mengatakan, laqad ja'akum man kana aghnakum bil amsi wa saral an afqarakum. Datang kepada kalian laki-laki yang kemarin dia adalah orang yang paling kaya di antara kalian, dan hari ini dia menjadi orang yang paling miskin. Suhaib Ar-Rumi. Kenapa? Karena dia tidak bisa meninggalkan Mekah dengan membawa harta. Dia boleh keluar Mekah dengan selamat asal semua hartanya ditinggalkan. Sedangkan Suhaib itu pendatang yang sukses di Mekah. Maka demi imannya kepada Kanjeng Nabi, cintanya kepada Kanjeng Nabi, dia rela semua hartanya ditinggalkan asal bisa membarengi Kanjeng Nabi. Lalu itu mereka semua disambut luar biasa oleh sahabat Muhajirin. Mereka yang punya 2 rumah itu langsung mengangkat saudara, silahkan kamu pilih rumahku yang ini atau yang itu. Yang hanya punya 1 rumah, mangga sok sampean jaluk disigar dari loro tadi tugel dari loro. Kapan disigar berarti sengarap mengguri. Kapan ditugel berarti apa? Sengtengah. Iya kan? Bro, terserah. Sampai anak sahabat sing duwe kebon, mangga bruk sampean kebone jaluke sing ngendek. Bahkan sampai dalam riwayat itu diceritakan anak sahabat duwe rabi loro. Ndeleng Muhajirin orang gawa rabi. Oe, priben? Rabine kita tak pegat siji kanggo sira ta. Oh. Mong bae durung sida megat Kanjeng Nabi krungu barengan sih barengan, bagi-bagi sih bagi-bagi. Mong bae aja tekaning rabi-rabi. Oh. Barengan umum beli apa-apa. Barengan kebon beli apa-apa. Masa rabi barengan. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi duduk bersama sahabat Muhajirin dan Ansor. Idh aqbala, tiba-tiba madep. Karena ini idh fujaiyah, ujuk-ujuk madep. Lamun jare bahasa wong Purwokerto iya, mak jebul. Idh aqbala, tiba-tiba madep sapa jamaatun sekelompok minal Yahudi saking kaum Yahudi. Tiba-tiba menghadap sekelompok dari Yahudi. Faqalu mangko pada ngucap sapa jamaah, ya Muhammad wa Muhammad, inna sunni kita kuna salu takon sapa kita ka ing sampean an kalimatin saking pira-pira kalimat atau kang maringi guna ing kalimat sapa Allah li Musa maring Nabi Musa, lam yu'ti kang ora maringi sapa Allah ing kalimat illa nabiyan kecuali ing nabi mursalan kang diutus au malakan atau malaikat muqarraban kang keparak, kang diparakaken tegese kang keparak. Kami akan bertanya kepadamu beberapa kalimat yang Allah berikan kepada Nabi Musa, dan kalimat ini tidak akan Allah berikan kecuali kepada Nabi yang diutusnya atau malaikat yang dekat dengannya. Maka Nabi kemudian berkata, tanyakan. Faqala maka ngadika lagu maring ya jamaah sopan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is'alu takon sapa sira kabeh. Faqalu mangko pada takon sapa jamaah, ya Muhammad ya Muhammad akhbir, nyeritaken sapa sampeyan na ing kita an hadhihi sholawati saking iki pira-pira salat al khamsi kang 5 allati faradha kang marduaken ha ing sholawat sapa Allah ala ummati kang atase ummate sampeyan. Faqala mangko ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, amma salatu dhuhri ana putih salat zuhur idza zalat ing dalam nalikane lingsir apa syamsu srengenge iku fa innakum mangko setune kelakuan iku yusabbihu maca tasbih apa kullu syai'in saben-saben suwiji-wiji li rabbina maring pangeran kita. Jadi salat zuhur itu dikerjakan ketika matahari bergeser dari tengah. Lah saat itu segala ciptaan Allah bertasbih kepada Allah. Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Amma salatul asri wa amma salatul asri yang putih salat asar iku fa inna maka satune salatul asar iku saatu mangsa allati akala kang mangan sapa Adamu Nabi Adam fiha ing dalam saah minasyajarati saking wit-witan. Wa amma salatul maghrib ana putih salat maghrib iku fa inna maka satune salatul maghrib iku saatu mangsa allati tabakang nerima taubat sapa Allah fiha ing dalam saah ala Adam ing atas Nabi Adam. Wa amma salatul atamati ana putih salat isya
Salat Isya iku fa innaha mangko setune salatul atama iku salatu salat allati shalla kang padha salat ha ing salat sopal mursaluna para rasul kabeh wa amma salatul fajri ana padha salat fajar iku fa inna syamsa mangko setune srengenge iku idza talaat ing dalem nalikane nongol apa syams meletek apa syams tatlu mangko nongol apa syams baina qarnayis syaitani baina qarnayis syaitani ing dalem antarane sungu loro setan. Wa yasjudulan sujud laha maring syams sapa kullu kafirin saben-saben wong kafir dunallahi ora sujud maring Allah taala dunallahi ora maring Allah taala faqalu mangko pada ngucap sapa jamaah lagu maring kanjeng Nabi sadaqta bener sapa sampean bener Muhammad ari mengkonon si sekin takon ganjarane fama mangko iku apa sawabuman utai ganjarane wong yusolli kang salat sapa man adzhur ing salat zuhur kala ngandika sapa kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam amma salatu dzuri ana putih salat zuhur iku fa inna mangko sutune salatu dzuri iku fa inna mangko sunne zuhur atau salat dzuri iku fa inna mangko sunne zuhur iku saatu mangsa iku fa inna mangko sunne zuhur iku saatu mangsa allati tusjaru kang di urubaken fiha ing dalam saat apa jahannamun neraka jahannam fama min mukminin jadi zuhur iku makane panas kadang wani telep iku pancen apa lagi disulede neraka jahannam fama min mukminin mongko ora ana utawi wong mukmin yusolli kang salat sapa mukmin hadhihi salat iki salat ora ana iku illa harrama kecuali ngaramaken sapa Allah alaihi ngatasi mukmin adzab jahannam ing siksa neraka jahanam yaumal qiyamatin dalam dina kiamat maka tidak ada seorang mukmin yang salat zuhur kecuali Allah haramkan tubuhnya tersiksa neraka jahanam. Wa amma salatul asri ana pun salat asar iku fa innaha mangko setuhune asar iku saatu mangsa alati akalakan mangan sapa damu Nabi Adam fiha ing dalam saat mangan minas syajarati saking wit-witan fama min mukminin mongko ora ana te wong mukmin yusolli kang salat sapa mukmin hadhihi salat iki salat illa kharaja kecuali ora ana iku illa kharaja kecuali metu sapa mukmin min dzunubihi saking pira-pira dosa mukmin kayaumi waladat kaya dina yang lairaken hu ing mukmin sapa ummuhu ibune mukmin tidaklah seorang mukmin salat asar kecuali dia keluar dari dosa-dosanya maksudnya apa bersih dari dosa-dosanya seperti bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya summa qara'a mongko keri-keri maca sapa kanjeng Nabi hadhil ayataini ki ayat rupane ayat hafizu 'alas shalawati was shalatil musta wa qumu lillahi qanitin hafidhu ngraksa sapa sira kabeh ala sholawati ngatasi pira-pira salat semua salat lah tapi masih disebut was-sholati lan salat al-wusta kang tengah-tengah mayoritas ulama menafsirkan as-sholatil wusta itu adalah salat asar lah kok salat asar kepanjang ning as-sholawat tapi masih disebut kin arane apa menjelaskan keistimewaane salat asar keistimewaane ana ulama sing ngomaken salatul wusta ku salat subuh ana maning bahkan sing ngomaken salat maghrib ana macam-macam ya tapi sing masyhur lan mayoritas as-salatul wusta itu adalah salat asar lagi kapan jari wong ngaji nahwu arane apa mimbabi atfil khos alal am as-salatul wusta itu khos as-salawatiku am wassalatil wusta lan salat asar wa qumulan jumeneng sapa sira kabeh lillahi maring Allah oleh jumeneng qanitina hale pira-pira wong kang tunduk kabeh wong kang taat kabeh wa amma salatul maghrib ana salat maghrib iku fa innaha maqsudne maghrib iku saatu mangsa allati tabakang nerima taubat sapa Allah fiha ing dalam saat nerima taubat ala Adam ing atase Nabi Adam fama min mukminin mongko ora ana utai wong mukmin yusolli kang salat sapa mukmin hadhihi salat ing salat oleh salat muhtasiban hale wong kang ngarep-ngarep ganjarane Allah summa yasalu mongko keri-keri njaluk sapa mukmin Allah taala syane suci-wiji orang iku illa ato kecuali maringi sapa Allah kecuali maringaken sapa Allah hu ing syai'yahu ing mukmin mangkane tes maghrib iku waktu mustajab. Tidaklah seorang mukmin salat maghrib dan kemudian dia meminta sesuatu kepada Allah melainkan Allah pasti akan berikan kepadanya. Makanya tes maghrib niku kanggo ndonga. Sempetaken ndonga waktu mustajab.
Wa amma salatul atamati ana penutai salat isya iku fa innal qabra mongko sune kuburan iku zulmatun peteng wa yaumul qiyamati satune dina kiamat iku zulmatun peteng fama min mukminin mongko ora ana uti mukmin qaddamakan ngajoaken sapa mukmin qaddamakan ngajoaken sapa mukmin masyahu ing lumakune mukmin fi zulmatil lailin dalam petenge waktu bengi ila salatil atamati tumuju maring salat isya ora ana iku illa harama kecuali ngaramaken sapa Allah ali ngatasi mukmin zulmatan nari ing petenge neraka. No, maka kapan sing dalam salat isya, maka dheweke engko besok bakal padang. Wa yu'ta lan dipa atau wa yu'ti lan maringi sapa Allah, wa yu'ti lan maringi sapa Allah ing mukmin nurul jawazi ing cahaya lewat ala sirati ing atase siratal mustaqim. Juga liwatnya itu seperti cahaya relap. Wa amma salatul fajri ana perti salat fajar salat subuh iku fama min mukminin mangko ora ana uti wong mukmin yusolli kang salat sapa mukmin al fajr ing salat fajar arba'ina ing dalam zaman 40 apa yauman dina fi jamaatin ing dalam berjamaah orang ku illa atau kecuali maringi hu ing mukmin sapa Allah taala diparingi baroatan ing bebas minan nari saking neraka wa baroatan bebas minan nifaqi saking kemunafikan. masyaallah subuh lo ya subuh temenan jamaah paling beri 40 dina sewise 40 dina wis wakal bliwurung sewise. Kenapa? Karena Allah telah bebaskan dia dari api neraka dan kemunafikan. Niku makanya akeh lakone. Nah, kapan gula pernah angsal ijazah niku mboten namung subuh tapi jamaah selama 40 hari. Jamaah selama 40 hari dan diusahakan untuk bisa terus menangi takbiratul ihrame imam. Aja ketinggalan takbiratul ihram. Wis pokoke pengen apa baik? Pengen ngapalkan Quran, pengen ngapalkan Alfiyah, pengen apa wis pokoke. Iya. Jamaah 40 dina. No, aja ketinggalan takbiratul ihram imam. Ya jangankan jamaah 40 hari. Jamaah subuhnya saja 40 hari. Itu sudah jaminan bebas dari neraka dan kemunafikan. Ya mung baik, lagi ngantuk-ngantuk ke ya, Wak. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi enak-enake mancal sarung. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu pada ngucap sapa jama'atun yahud sodaka bener sapa sampeyan. Wali malan krana apa iftaradha marduaken sapa Allah alaika ngatasi sampeyan wa ala ummatika lan ing atase ummate sampeyan as-shauma ing puasa salasina ing dalam 30 apa ne yauman dina. Toli kenang apa kapan Ramadan kudu puasa sebulan? Wa iftaradha sedangkan umat terdahulu itu puasanya bukan hanya sebulan, lebih dari sebulan. Ada yang mengatakan 40 hari. Waftarodolan marduakan sallallahu alal umami ngatasi pira-pira umat aksara ing luwiyake min dzalika saking mengkono-mengkono salatina yauman faqala moko ngandika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna adama sutune Nabi Adam alaihi salam iku lamma akalan dalam semangsa mangan sapa Adam minasyajarati saking wit-witan baqiya mongko tetep apa panganan fi jawfi dalam wetenge Adam miqdar salatina ing dalam kira-kira 30 apa nih yauman dina. Jadi makanannya itu tidak keluar, orang dingisingaken itu sekitar 30 hari. Maka sebagai balasannya kita harus melaparkan perut ini 30 hari. 1 bulan sebetulnya ya. Faftarudo mangko marduaken sapa Allah al-ju'a ing kempong ala dzurriyyati ngatese keturunane Adam salasina ing dalam 30 bani yauman dina wa yakuluna lan pada mangan sapa dzurriyyah bilaili dalam waktu bengi tafaddulan krana anugerah min indillahi atau tafaddulan hali dadi anugerah min indillahi saking ngersane Allah azza wa jalla anugerah ala khalqihi ing atase makhluke Allah dene bengi oli mangan masyaallah iku saking melase Gusti Allah karo ummate Kanjeng Rok sampean ora dari umatnya Kanjeng Nabi puasa iku awat bengi. Sejene umatnya Kanjeng Nabi wis puasanya bukan cuma 1 bulan, lebih dari 1 bulan. Puasai awan bengi oli mangan waya buka. Kok kapan wis waktu isya atau wis keturun wis oli mangan nginum maning. Dan dulu awalnya umat Islam pun puasanya seperti itu. Puasanya seperti itu awalnya. Loh, mung barokai sahabat Umar. Tadi kadang-kadang kesalahan iku nekakaken barokah. Iku disyukuran, makanya aja nyewot kepada wong salah ya. Nah, iya.
Ya bolehlah nyewot secara zahir sebagai apa? Sebagai terapi saja, takdib. No. Sebab kadang-kadang kesalahan niku nekakaken barokah. Sahabat Umar ikut ceritai waya bengi manjing kamar ndeleng rabine pupui nyilak. Ari wong Arab iku jarang weruh pupu. Sebab apa? Sebab wonge breket ditutupi kabeh. Rai be ganggo cadar kayak Syarifah Hafsah ngono. Nah iya. Tadi katon pupu ku yo langsung. Arane wong ora biasa katon. Kelalen yen kunku bengi lagi puasa. Semekdonan. Waya semekdonan pragat sadar astagfirullahaladzim ki puasa langsung kejubar junub masih teles sejubah jubai marani masjid nemoni Kanjeng Nabi langsung ketemu karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kaget dan sahabat Umar teles tebes. Kenapa Umar? Ya Rasulullah, waqa'tu fima waqa'tu. Saya terjerumus. Iya. Saya terjerumus. Terjerumus apa? Saya terjerumus. Terjerumus apa? Terjerumus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paham, cerdas. Iya. Jadi Kanjeng Nabi, aduh. Karo rabine mekonon, nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meneng. Keder sih karena yang melakukan kesalahan ini tokoh. Nah, Allah tidak tinggal diam. Tidak lama malaikat Jibril datang membawa ayat uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wes kanggo sampeyan lan umate si Kanjeng Nabi bakal bengi puasa beli apa-apa rofat. Rofat itu ya semekdonan. Iya, ora apa-apa. Akhirnya sahabat Umar langsung diomong Kanjeng Nabi. Sahabat Umar cari Gusti Allah beli apa-apa. Barang muni beli apa-apa iku sahabat semua pirang-pirang pada ngacung kabeh Kanjeng Nabi kula keding. Ana sing siji kula sih malah wingi Kanjeng Nabi. Kula sing pertama Kanjeng Nabi. Ya Allah. Iya, sahabat Umar itu memang gentle. Orangnya itu gentle. Salah yang ngaku salah sahabat Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Dari bengiye kena memangan, kena kumpul karo rabi itu adalah tafaddul, anugerah dari Allah. Qalu pada ngucap sapa jama'atun minal yahud, sodakta bener sapa sampeyan Muhammad. Fakhbir mongko nyeritakan sapa sampeyan ing kita. Maiku apa sawabu man uti ganjarane wong soma kang puasa sapa man min ummati saking ummati sampeyan. Toli ganjarane wong sing gelem puasa apa? Kala ngandika sapa kanjeng Nabi ma min abdin orang nana utai kaula yasumu kang puasa sapa abad syahrul ramadhan ing bulan Ramadan oleh puasa muhtasiban halikang ngarep-ngarep ganjaran. Makanya apa? Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati imanan wah tisaban. Muhtasiban, semua hadisnya seperti itu. Man shoma ramadhana imanan wah tisaban. Makanya imanan wah tisaban. Toli anu si jimaning kapan ing niat ka aja dipai ing dalem ikilah tahun aja dipai ing dalem aja dipai ing wah itu rusak itu nanti maknanya. Buka bruk ning kitab I'anatul Talibin. Bahwa hadis sana itu bukan sebagai dzaraf. Paham ya? Nah, bukan sebagai dzaraf. Jadi, maka karena itu bukan dzaraf, tidak menyimpan makna fi, maka aja terjemah aja dipai ing dalem. Fardune ikilah tahun sudah. Jadi kewajiban tahun ini bukan kewajiban di dalam tahun. Nah, itu logikanya nggak masuk. Kewajiban di dalam tahun ini padahal mung sebulan. Paham kan? Nah, itu. Maka itu bukan dzaraf. Aja dipai ing dalem. Ya langsung baik. Fardune iki tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya beli kena diwaca hadis sanata itu nggak boleh. An adai fardhi syahri ramadhana hadis sanata. Nah itu nanti hadis sanata karena kalau hadis sanata berarti nanti menjadi dzaraf dan wala yasihu
tidak sah dijadikan sebagai dzaraf. Itu sebagai apa? Mudhaf ilaih. Makanya Ramadhani niku diwaca kasro karena isim ghairu munsharif ketika diidhofahkan maka menjadi munsharif. Tandanya menjadi kasro lagi, bukan lagi fathah. Paham ya? No, niku. Ramadhani hadhis sanati. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok terjemahnya aja di paling dalam. Oh. Tapi yang sampean ini beli ngerti nahwu ya, yes. Oh dibelah, beli ngerti nahwu. Bismillahirrahmanirrahim. Ma min abdin orana uti kaula yasumu kang puasa sapa abd syahr Ramadan ing wulan Ramadan. Oleh puasa muhtasiban hale kang ngarep-ngarep ganjaran orana niku illa atau kecuali maringi hu ing abd sapa Allah taala sitta khisalin ing 6 pira-pira pekerti. Dari wong sing gelem puasa Ramadan itu dapat 6 bonus dari Allah. Yang pertama, dia tidak akan kena penyakit lepra. Masya Allah, luar biasa. Jawatir. Awwaluha utawi kawitane situ khisal iku yudhibu, ngejur sapa Allah, menghancurkan, ngajur sapa Allah. Iku yudhibu ngejur sapa Allah lahmal judhami ing daging lepra min jasadihi saking awaki wong. Makane wong sing kena lepra sing akeh puasae. Wasani tekang ngapindo iku yuqarribu marakaken sapa Allahu ing abad min rahmati saking rahmati Allah. Wasalisu tekang ngapindo iku yonti maringi sapa Allah ing abad khairul amali ing luwih bagus-bagus pira-pira amal. Warabiu tekang ngapindo papat iku yu aminu paring aman sapa Allahu ing abad diberi aman minal joi saking tempong wal absyilan ngorong yaumal kiamatin dalam dina kiamat. Sing Ramadan gelem puasa besok ning dina kiamat wis ora kempong maning orang-orang maning. Sing Ramadan ora puasa besoke bakal kempong jempong. Oh iya. Bakal ngorong jerong. Wal khamisu tekang kaping 5 iku yuhawinu. Nggampangaken sapa Allah, ngringanaken sapa Allah, iku yuhawinu ngringanaken sapa Allah alaihi ngatasé mukmin ing ngatasé abad adzabal qabri ing siksa kubur. Kalaupun dia harus disiksa di kubur, maka siksanya ringan. La wasadisu tekang kaping 6 iku yonti maringi sapa Allah ing abad al karamating pira-pira kemuliaan fil jannati dalam surga. Bahkan pintunya pun pintu khusus yaitu babur rayyan. Kalau pada ngucap sapa jamaatul yahud sadaqta bener sapa sampean fakhbir mongko nyeritaken sapa sampean na ing kita ma iku apa fadlu kau te keutamaane sampean ala nabi ning atase para nabi kabeh. Faqala mangko ngandika sapa kanjeng nabi lah niki hebate kanjeng nabi. Ma min nabiyyin orang ana utawi nabi iku illa da'a kecuali masotaken sapa nabi. Ngerti masotaken? Ngerti masotaken? Mendoakan celaka, mendoakan buruk itu namanya masotaken. Apalah menjadikan nyupatani ya. Nah, orang iku illa da'at kecuali nyupatani masotaken sapa nabi ala ummatihi ing atase ummati nabi bil halaki kelawan cilaka. Tidak ada nabi kecuali mendoakan buruk umatnya ketika wis mentok sabare. Iya. Sok dalam Nabi Lut bumi kaumnya diwalik. Iya kan? No. Nabi Musa kerem. Nabi Nuh banjir. No. Sampai Nabi Nuh njaluk wis pokoke aja ana siji wong kafir pateni BKB. Rabbila tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kabeh nabi pada akhirnya itu mendoakan celaka umatnya. Kecuali Isun jare kanjeng Nabi. Isun, wajah saya terluka sampai tidak dikenali oleh putri saya sendiri. Ketika bareng Uhud, kanjeng Nabi wajahnya penuh dengan luka sampai Sayyidah Fatimah tidak kenal ini ayahku atau bukan. Baru setelah diusap, Sayyidah Fatimah merangkul dengan tangisan yang Masya Allah tidak bisa dilukiskan kata-kata. Kedua, sandal Rasulullah penuh dengan darah karena dilempari ketika di Taif. Rubaiyah Rasulullah, gigi depan Rasulullah patah karena dilempari batu. Saat itu Sayyidina Ali yang menjadi perisai. Sayyidina Ali merangkul kanjeng Nabi, biarkan tubuhku yang kena lemparan batu, biarkan tubuhku yang kena panah, asalkan tubuh Rasulullah selamat. Sayyidina Ali alaihissalam. Dari semua kejadian itu, apa kanjeng Nabi marah kemudian kepada umat? Cilaka kabeh,
Balik. Apa? Nabi malah mendoakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri hidayah kaumku, mereka orang-orang yang tidak mengerti. Bahkan riwayatnya Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, itu Nabi mendoakan, Allahumma ghfir qaumi. Ya Allah, ampuni mereka, mereka tidak mengerti. Subhanallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kini anak cerita enak, anak cerita belenak kini, didatangi oleh Sayyidah Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha wa an sairi ummahati al mukminin wa ahli baitin nubuwah. Sayyidah Aisyah kemudian minta kepada Rasulullah, ya Rasul, doakan aku. Doakan aku. Kemudian Rasulullah mendoakan agar Sayyidah Fatimah ini mendapat pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka betapa senangnya, betapa gembiranya Sayyidah Aisyah dapat doa khusus. Ketika dia lagi gembira-gembiranya, wis senang didoakan khusus. Ghafarallahu laka dan seterusnya, itu doanya ya yang enggak terlalu panjang, tapi saya redaksinya lupa. No. Senang gembira, tiba-tiba Rasulullah kemudian berkata, wahai Aisyah, tahukah kamu bahwa doa yang tadi aku panjatkan untukmu itu adalah doaku setiap selesai sholat untuk seluruh umatku. Sallu ala Nabi Muhammad. Allah, Kanjeng Nabi. Allah karim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Perhatian Kanjeng Nabi untuk umat itu luar biasa. Rasulullah di akhirat sujud dan tidak mau bangun itu karena memikirkan nasib umat. Rasulullah ketika diperkenankan untuk membuka pintu surga, diserahi kunci surga, Rasulullah tidak mau. Saya tunggu di sini. Saya tidak mau masuk surga sedangkan saya tidak tahu nasib umatku seperti apa. Saya menunggu mereka agar mereka bisa melewati Shiratal Mustaqim. Ketika umat Rasulullah melewati Shiratal Mustaqim, Rasulullah mengangkat tangan dan tidak diturunkan sampai semuanya melewati Shiratal Mustaqim. Apa yang diucapkan oleh Nabi saat itu? Ya Allah, selamatkan umatku, selamatkan umatku. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa inni lan satune ingsun iku ikhtartu mili sapa ingsun li ummati maring umat ingsun asy-syafa'ata ing syafaat nulungi. Kabeh nabi dongae kanggo ndongakaken umate hancur, sedangkan saya memilih doa ini saya simpan untuk memberi syafaat dan pertolongan kepada umatku. Maka yang harus kita perjuangkan ini adalah bagaimana kita diakui sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hadis sahih Nabi mengatakan, syafaati li ahlil kabairi min ummati. Allahumma shalli wa sallim. Ya Rasulullah, jangan pernah menyakiti keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian perhatian Nabi untuk kita. Kayak apapun mereka. Sampai-sampai Sayyidil Habib Umar bin Hafid mengatakan, manintasaba ila Muhammad yas'ad wa injawazal had. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya coba,
datuknya itu luar biasa, perhatiannya untuk umat itu luar biasa. Hidup mati di kuburan itu Kanjeng Nabi tetap memintakan ampunan untuk kita. Baca hadisnya ada dalam Jami'us Shaghir itu. Qalu pada matur sapa jamaah minal yahud, sodaqta bener sapa sampeyan raya Rasulullah utusan Allah. Pada akhirnya mereka kemudian masuk Islam. Nasyhadu nyakseni sapa kita anding stune kelakuan iku la ilaha, ora ana zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali ya Allah. Wa anna kalan stune sampeyan Muhammad wa anna Muhammadan lan setune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Kafe dibuang mawon. Qala ngandika sapa Al-Faqih Abu Laith haddatsa nyeritakeun yang kita Shu'aib bin Dawud. Qala ngandika Shu'aib bin Dawud haddatsa nyeritakeun yang kita sapa Muhammad bin Ahmad Al-Khatib Asy-Syami. Qala ngandika sapa Al-Khatib Asy-Syami haddatsa nyeritakeun yang kita sapa Abu Amrin wa Ahmad bin Khalid Al-Khawbi an Yaqub bin Yusuf saking Yaqub bin Yusuf an Muhammad bin Ma'din an Ja'far bin Muhammadin an abihi saking bapane Ja'far an jaddihi saking bapane Ja'far. Siapa kakeknya Ja'far? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ta salatikum mardatullahi, diridhani Allah, wa hibbul malaikati lan didebeni para malaikat, kesenengane para malaikat, wa sunnatul anbiya ilan laku lampai para nabi, wa nurul ma'rifati lan cahayai ma'rifat, wa aslul imani lan pondasine iman, wa ijabatud du'a ilan disumbadanane doa, wa qabulul a'mali lan diterimai pira-pira amal, wa barakatun lan barakah fi rizqi dalam rizqi, wa silahun lan senjata alal ada ing atase pira-pira musuh, wa karahiyatus syaitani lan disengiti setan, wa syafi'un lan nulungi baina ashabiha baina sahibain dalam antarane wong kang lakoni salat, wa baina malakil mautit lan ing dalam antarane malaikat maut, wa sirajun lan lentera damar fi qabrihi ing dalam kuburane sahibiha, wa firasyun lan lemek tahta jambihi ing dalam ngisore lambunge sahibiha, wa jawabu mungkarin lan jawabi malaikat mungkar, wa nakirin lan nakir, wa mu'nisun lan kang ngaring-ngaring, wa zairun nang kang ziarah ma'ahu ing dalam sertane malak fi qabri ing dalam kuburane sahib ila yaumil qiyamah itu maka maring dina kiamat. Fa idza kana mongko ing dalam nalikane tinemu apa yaumil qiyamah dina kiamat kanat mongko ana apa salatu salat aniku zillan au baub fauqahu ing dalam sak dhuwure sahibiha, wa tajan lan mahkota ala ra'si ing atase sirahe sahibiha, wa libasan lan sandangan ala badani ing atase awake sahibiha, wa nuran lan cahaya yas'a kang lumaku sapa sahibiha baina yadihi dalam antarane ngarepe nur, wa sitron lan aling-aling. Kapan diwaca kasra sine maknane aling-aling, kapan diwaca fathah maknane tutup nutupi, wa sitron aling-aling tutup bainahu ing dalam antarane sahib, wa bainan nari lan ing dalam antarane neraka, wa hujjatun lan hujjah. Maksudnya apa? Argumentasi yang menolong lil mukminina kedua pira-pira mukmin kabeh, baina yaday rabbing dalam antarane ngarepe pangeran, wa thiqalan lan abot fil mawazin dalam pira-pira timbangan, wa jawazan lan lewat ala sirati ngatasé siratal mustaqim, wa miftahan lan kunci ilal jannati maring suwarga, lianna sholata karena stune salat iku tasbihun tasbih, wa tamjidun lan ngagungaken iku tasbihun nyuciaken, wa tamjidun lan ngagungaken, wa taqdisun tegese nyuciaken, wa qiraatun lan maca Quran, wa du'aun lan doa, wa tahmidun lan muji, li anna afdhalal amali wali anna afdhalal amali lan karena setune luwi utama-utamane pira-pira amal kulliha ya sakabehane amal iku as-shalatu salat li waqtiha ing dalem waktune salat, lame bi makna fi li waqtiha ing dalem waktune salat. Wa anil Hasan dan saking Imam Hasan anna Rasulullah sunne Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah, awwalu ma utai kawitane amal yuhasabu kang dilandrat bihi kelan ma sapa abdu kaula yaumul qiyamati dalam dina kiamat iku salatu salat ya abad. Amal pertama yang diperhitungkan di hari kiamat adalah salat. Fa inna tamma mongko lamun nyempurnakan sapa abad, fa inna tamma mongko lamun nyempurnakan sapa abad ha ing salat hawana mongko atau huwina
hawana mongko ngringanaken sapa Allah alaihi ngatas abad al hisaba ing landrat wa ing kana lamun ana sapa abad aniku inta koso ngurangi sapa abad min hasaking salat syai'an ing suwiji lamun salate kurang salate minus qala mongko ngandika sapa Allah azza wa jalla li malaikati maring para malaikati Allah hal li abdi ana teku kedue kaula ingsun min tatawu'in utawi salat sunnah fa utimma mongko nyempurnaken sapa ingsun al faridata ing salat fardu minat tatawu'in saking salat sunnah. Kapan salate minus maka Allah akan bertanya kepada malaikat, ada tidak catatan salat sunnahnya? Nanti biar yang fardu ini saya sempurnakan dengan yang sunnah. Fa in tamma mongko lamun sempurna fa in tamma mongko lamun sempurna apa hisab jara mongko lumaku apa amalu pira-pira amal ala hasabi dalika ngatasé milang-milang mengkono-mengkono amal wa bisanadilan kelawan sanad al mutasili kang nyambung ilal Hasan al Basri maring Imam Hasan al Basri rahimahullahu taala. Imam Hasan Basri ini salah satu murid utamanya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali hanya saja beliau hidup di masa ketika Ahlul Bait itu dibantai. Maka Imam Hasan itu seringkali mengatakan langsung qala Rasulullah. Kemudian ada salah satu murid pilihannya bertanya, engkau tidak pernah bertemu Rasulullah, tapi kenapa kau setiap kali mengajar kepada kami qala Rasulullah? Sebetulnya kau mengatakan qala Rasulullah itu dari siapa? Imam Hasan diam. Kemudian sang murid itu ngomong lagi, apakah dari beliau? Kalimatnya beliau. Kemudian Imam Hasan langsung mengiyakan. Kalau bukan darinya, dari siapa lagi? Lah, beliau itu maksudnya adalah tiada lain, tiada bukan adalah Al-Imam Ali ibn Abi Thalib. Karramallahu wajhah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Rasulullah istune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah lil musalli maring wong kang salat lil musalli iku kedue wong kang salat salatu khisalin utai telu pira-pira pekerti telu pira-pira tingkah. Sing pertama tahufu ngepung bihi kelawan musalli sopal malaikatu para malaikat min qadamaihi saking delamakan lorone musalli ila ananis sama itu maka maring awane langit. Anan itu bermakna sahab. Ada lagi ulama yang memaknai anan itu muntahal basar. Apa? Batas jarak pandang. Ila ananis sama'i maring megane langit atau awani langit. Wa busito lan di beber. Apa albiru kebagusan min ananis sama'i saking awani atau megai langit ila mafriqi ra'sihi tumeka maring nggon pisae rambut sirae musolli. Maksudnya apa? Belahan rambutnya. Wa malakun lan malaikat yunadi kang undang-undang sapa malak lau ya'lamu lamun ngerti sapa musolli wong kang salat man ing sapa yunaji munajat sapa musolli man fatala mongko ora budalan ora ucul sapa musolli. Jadi ada yang ngomong seandainya orang yang salat ini tahu kepada siapa dia munajat maka dia tidak akan pernah berhenti dari salatnya. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sunaikannya nabi ku kala ngandika sapa kanjeng nabi ma min buqatin ora nana utawi pelataran yusalla kang digawe salat fiha ing dalam buka apa salatun salat au yudkaru atawa den sebut-sebut sapa Allah alaihi ngatasi buka illa stabsyarat kecuali bunga apa buka bidzalika kelawan mengkono-mengkono yusalla au yudkar ila muntahahu tumeka maring katoge buka ila sab'i aradina yo tumeka maring pitu pira-pira bumi. Wa fakhurat lan bangga apa buk'ah alama ing atase tanah haulaha kang tetep ing dalam kiwe tengene buk'ah minal biqa'i nyatane pira-pira pelataran. Wa ma min abdin jadi tidak ada tempat di atas bumi ini yang digunakan salat atau digunakan berzikir kepada Allah kecuali tempat itu merasa bahagia sampai pom tekanding bumi ketujuh dan dia bangga pada tanah yang ada di sekelilingnya senang. Wa ma min abdin lan orana uti kaula
yad'u kang naro sapa abad na alaihi ing sandal lorone abad alal ardi ngatasi dhuwur bumi yuridu hale ngarepaken sapa abad as-salat ing salat ora niku illa tarohabat kecuali nyambut jembar. Tarohaba itu mengucapkan selamat datang, yang rasa bunga menyambut marhaban. Ila tarohabat kecuali nyambut lagu maring abad opal ardu bumi, kecuali bumi itu menyambutnya ketika ada seorang hamba menaruh kedua sandalnya di atas bumi dan ingin sholat di situ. Kadza kaya mengkene riwayat dzakara nutur ing dza sapa Abul Laits As-Samarqandi fi Tanbihil Ghafilina ing dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Naqifuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.